persembahan memenuhi permintaan dari Mbaknya. Ada kasunyatan bersama hadirnya dari Codot Music. Gampang nombo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nombo kasunyatan neng tresno kowe sumaning wong liya. Opo iki kasunyatan sing tak tompo, bebasan ning kembang mekar ono ing ati, nanging dudu aku sing bos-bosku semuanya matur sembah nuwun atas kehadirannya. Sekaligus rekan-rekan dari Mbak Ani yang datang dari kawasan Kudus matur sembah nuwun. Bersama hadirnya dari Codot Musik, Codot Pro Audio, Tania Record. Terima kasih. Ora gampang nombo lelakon iki, aku wis nanging apa tak lakoni. Nombo kasunyatane tresno devi
urung lilo reken ngandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ning kembang mekar